Mbak. Asli mana, Mbak? Solo, Mas. Oh, Jawa. Nggih. Berarti basa Jawa, istilah-istilah Jawa ngerti, no? Ngerti. Nek anak lanang iki celukane apa, Mbak? Tole. Nek anak wedok? Genduk. Nek anak loro lanang wedok? Apa ya, Mas? Anake dhewe sok mbene. Ora loro, Mas. Tapi 5. Kok iso? Gawanku 3. Modar.